Loh, ngapa motor ya? Kayaknya kentan bensin. Oh alah, kan ngomongke nek bensin nek gelem. Ayo no, 50.000. Waduh, Mantap. Ale, ale. Anu lho Mas, saiki hati-hati. Ning desa iki akeh maling motor saiki. iya saya kira dok wedi aku ning desa-desa krungu masalahe. Iya lah, koyo motor iki contohe. Ya keturune motor kuwi. Mosok Mas? Iki lho, ana BPKB iki lho. Tak percaya delok niki. Delok ae. Mosok Mas aku lo maling ora karo BPKB ne. Neng to. Oh, lho motorku. Saiki ketahuan kowe. Arep pilih mlayu apa tak bengoi ya, Pun. Ya sakarepmu masak penakmu koyo sing piye. Wis tak bengok wae. Maling. Hadir. Ayo, blok. Aduh. Absen.